Kalau wong sing tau mbuli aku, wonge ngarit tak cedekane. Iki. Sakne cah. Kelunto-lunto saiki uripe. Mas. Damel pakan nopo? Salah Mas. Mendo. Mendo-mendone pinten, Mas? 35 Mas, mendo niku. 3. Mendone 3 lah sakne wong. Saiki ngene iki lho. Wedhus murah, Mas. Kewedhus murah ki. Lah Mas. Sakne Mas. Ki kok ki wong sakne wong ati sangoni wong nek anu ya. Masane Mas kita damel tumbas anu Mas. Nggih, suwun. Damel tumbas Suwun Mas nggih. roti Mas golek anu. Suwun. Nggih. Ya Mas ya. Nggih. Enten rezeki gedhe niku wau nggih. Nggih, lemah Nggih. sing balas. Nggih Mas, nggih matur suwun nggih Mas nggih. Nggih Mas. Legane wis ngene bolo ya matur suwun ya.